Walah, iki koyo kesel perkara HP-an iki, Dik. Tangane sampean iki, Dik. Duit sing tak transfer wingi 13.300.000 entek, Dik. Entek ta, Mas? Masalah. Makakno iku feelingku kok koyo kudu transfer meneng ngono lho, Dik, nang sampean, Dik. Mas aku cepet ya lek ngentekne dhuwit ya, Mas ya. Ya ngono kuwi senenganku, Dik. Umume wong wedok ya ngono. Lek kaya dhuwit sing lanang kudu cepet dientekno. Ngono lho, Dik. Mangkakno feelingku kok kudu transfer meneh. Mari kita transfer meneh yo. Iya tambah ono lho Mas, cek rada suwe ngono lho entek Mas. Aku gak seneng, Dik. Lek wong wedok suwe-suwe ngentekno dhuwit. Masih tak tambah ya kudu ndang sampean entekno ngono lho, Dik. Aku iku krasa, Dik. Soale aku iki garwamu, Dik. Garwa iku sigarane nyawa. Beda karo garong. Lek garong sigarane terong ngono lho, Dik. Lek dhuwit entek ku ndang ngomong ngono lho, Dik. Enggak kira aku ngamuk, Dik. Malah aku seneng. Waduh bojoku rek pinter memanfaatkan duit sing tak kei rek dan terek malah koyo kudu transfer meneh ngono lho aku, Dik. Berarti wingi tak transfer 13.300.000 gawe sak wulan tapi sedina entek. Mari kita tambah, Dik. Lek iso setengah hari entek, Dik. Ngono lho, Dik. Wong lanang ku cek awet nom. Wong lanang sing tuwek-tuwek ku, Dik. Sing umur 30, umur 20 tapi wajah tuwek iku mesti ku sering ngamuk-ngamuk, Dik. Ngono lho, Dik. Lah kok Mas? Yo ngamuk-ngamuk ngekek dhuwit bojone. Gawe sak wulan nek entekno sedina ngamuk-ngamuk. Dhuwit gawe opo sih? Kurang sak wulan wis entek. Gawe tuku opo sih? Ngono lho, Dik. Iki kan otote ketarik-tarik, Dik. Dadi cepet tuwek ngono lho, Dik. Makakno yo senengane ngamukan iku cepet tuwek yo anjing. Iya. Cepet dipendem ngono lho. Mari kita tangan iki mari tak pijeti kan kesel ilang. HP ono meneh. HP-an ku ya kudu ono manfaate. Ngono lho, Dik. Iya Mas, aku wis nge-share barang wis tak lebokno keranjang. Lho iya, iku kudu nang Dik CO. Nang Dik CO kurire nang teko. Saken lek kurire nganggur suwe-suwe, Dik. Wong kurir ya nyambut gawe. Butuh ngeterno barang-barang nang koyo sampean, nang sing tuku-tuku ngono iku, Dik. Saman secara tidak langsung lek kurir teko bolak-balik nang omah iku ngekeki rejeki kurir, Dik. Yo, sing pinter ngeterno dhuwit yo. Kaya umume wong wedok ngono lho.